Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Man arafal haqqa syahidahu fi kulli syai'in. Utai wong sapa iku arafa ngawruhi sapa man al haqqa ing zat kang hak. Aiman tegese utawi sapa wong iku tahaqqaqa dadi nyata sapa man bi maqamil ma'rifati ing dalem maqam ma'rifat billahi lawan Allah. Syahidahu mongko nekseni ningali sapa man ing hak fi kulli syai'in dalam saben-saben suci. Ai ra'ahu tegese ningali sapa man ing hak zahiran halih zahir fi a'yanil maujudati ing dalam pira-pira kahanane pira-pira perkara kang maujud. Fala yastauhishu mongko ora ngresah sapa man min syai'in saking suci-wiji wayak nasulan aring bihi kelawan man apa kullu syai'in saben-saben suci kama taqaddama ma fi na'til arifina ing dalem mertelake tetengere atau sifate pira-pira kang makrifat. Wa man uta wong sapa iku fania fana sapa man bihi kelawan hak ai tahaqqaqa tegese nyatakake dadi nyata sapa man fi maqamil fana ing dalem makom fana ghaba mongko ghaib sapa man angkulishe palayara mongko ora ningali sapa man fil wujudi ing dalem wujude ora ningali zahiron ingkang zahir illallah angin ing Allah wa yaghibulan ghaib sapa man huwa yaman an nafsi saking awak dhewe ne man wa khissihi lan pengrasane man. Wala yusyahidu mongko ora ningali sapa man lahu kedue man dhewe wujudan ing wujud wa tahaqqukon lan nyata. Bi khilafil arif fa innahu arif iku mutahaqqiqun wong kang nyata fi maqamil baqa ing dalem maqam baqa. Fa yara mongko ningali sapa arif al khalqa ing makhluk wal haqqa lan ing zat kang hak wa yarolan ningali sapa arif al haqqa ing perkara kang hak zahiron ingkang pertelo fi kulli syai' wa qaiman lan kang jumeneng biha lan kul fi kullil asya wa qaiman biha lawan asya ma'a adami ghaibati sarta ora nane ghaibe arif an nafsi saking awak dhewe arif wa khissihi lan pengrasane arif. Wa man utai wong sapa iku ahabbahu demen sapa maning Allah lam yu'thir mongko ora milih sapa man alaihi ngalahake Allah syai'an ing suci-wiji ai min iradati tegese saking pira-pira kekarepane man wa syahwati lan pira-pira syahwate man wa hadhihi mongko utawi iki lam yu'thir min iradati wa syahwati iku alamatun yu'rafu kang dikawruhi biaklan alamat apa haluman tingkai wong ida akan ngaku-ngaku sapa man bulugha hadhil maqamati ing temeka ing dalem iki maqam inna mahajaba ing pesne ngaling-alingi al haqqa ing zat kang hak ayillah tegese ing Allah angka saking sira apa syiddatu qurbi bangete pareke al haq Gusti Allah hak niku Gusti Allah mingkah saking sira. Inna mahtaja bae pestine dadi kaling-kalingan sapa hak li syiddati zuhri krana bangete pertelane hak wali annal hijab lan krana sak temene hijab kama yakunu kaya wali ana apa hijab ana iku bi syiddatil bu'di tetep kelawan bangete aduh yakunu ana apa hijab iku bi syiddatil qurbi tetep kelawan bangete parek wa innal yada mengko sak temene tangan iku idza qarubat ing dalem nalikane parek apa yat minal basori saking peningal wal tasakolan nemplek apa yat bihi kelawan basor
lam yaraha mongko ora ningali apa basor ing yat bikhilafi maklan walani masalah idza kanat yat iku ba'idatan aduh anu saking basor wa gadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono aliyat idza qarubat ar-rabbu ta pangeran iku lam tarahu ora ningali sira ing rob li ihatati krana oleh nglimputi rabbina kelawan ingsun ihatatan kan nglimputi tamatan kang sempurna wa qurbihi lan krana parke rob minna saking ingsun kurban kelawan parek maknawiyan kang bangsa makna wala yudrikulan ora bisa nemu zalika ing kono-kono kurbu sapa illa arbabul basairi angin pira-pira kang andhani peningal ati pira-pira ati alladzi ya wong tajalla kang ngedeng apa al-haqqu zat kang hak ala basairi mingatasi pira-pira peningal atine arbabul basair alladzina tajalla al-haq ala basairihim ladin arbabul basair fa'azala mongko ngilangi sapa hak anhum saking arbabul basair al hijaba ing hijab hatta ra'ahu sehingga ningali arbabul haq arbabul basair hu ing hak ditingali ka iman hali atau kang ingkang jumeneng mutaati maf'ul loro ra'au bil asya'i lan pira-pira suci-wici wa mukhiton lan kang nglimputi biha lan asya wa inna ma khafiya lan pestine samar apa hak alil absari saking pro peningal fid dunya walam tudrik lan ora bisa nemu ing hak-hak niku Gusti Allah li azmi nurihi krana agunge nure hak atau Allah wa dzalika uti khafiya iku kasyamsi kaya srengenge fa inna nuraha mongko sak temene nure sams iku aqwa lebih kuat min sairil anwari saking sekarang pira-pira nur al maksusati kang den tingali wa kuwatu nuriha uti kuwate nuri sames wa ya kuwatu nuriha iku alladzi perkara hajaba kang ngaling-aling apa ladzi al absara ing pira-pira peningal adhaifata kang apes an idraki kunya saking nemu sejatine sames wakot soro mongko teman-teman dadi apa duruha pertelane sames alladzi kang aujabau kang netepake ing ladi apa wujudu nurihan wujude nuri sames dadi ku hijaban hijab dhewe lah kedue sames walaisa lan ora napa hijabu hijab ora niku minha tetep ing atase sames alal haqiqati ing atase hakikate fa inna dzahira moko sak temene dzahir fa inna dzahira moko sak temene perkara kang dzahir lidzati kedue dzati dzahir iku layah tajibu ora bisa kaling-kalingan apa zahir min dzati saking dzati zahir wa innama yatraulan ing pestine anyar teka apa al hijabu hijab alaihi ngatasi zahir ya min ghairi saking liyane zahir wa wa ta hijab gunane dalam kene panggonan iku dhuful basari apese peningal an muqawamati faidhanin nuri saking bandingi lobere nur wa hadza utai iki dawuh iku lazimun tetep kang tetep lima maring barang qablahu ing dalam lima maring barang qablahu kang tetep ing dalam sadurunge hadza bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim niki masih terkait kalian wingi nika dadi kowe aja noleh-noleh ojo ndeloki ojo merhatekno peningale makhluk nang awakmu lan kowe ora usah golek supaya makhluk iku do merhatekke kowe ora usah ghaib nadral khalqi ilaika jadi hilangkan keinginanmu untuk dilihat oleh makhluk untuk diperhatikan oleh makhluk itu hilangkan. Jadikanlah penglihatan mereka itu seolah-olah tidak ada terhadap kamu. Dihilangkan, digantikan dengan perhatianmu terhadap penglihatan Allah datang sampean. Gampangane iku ora usah kepengin didelok karo makhluk. Kepingino kowe iku didelok karo Gusti Allah.
kepingina Gusti Allah sing dengok nang kowe, sing merhatekke nang kowe, aja kepingin makhluk merhatekke nang kowe. Nah, waghib an iqbalihim, sirnakanlah dari perasaan ingin menghadapnya makhluk kepada kamu, digantikan dengan menghadapnya Allah kepada kamu. Jadi makhluk yang datang berbondong-bondong, menyanjung-nyanjung, memuja-muja kamu, hilangkan dari hatimu. Gantikan Allah lah yang akan menyambut saya, Allah yang akan menerima saya, bukan makhluk-makhluk itu. Nah, perasaan itu sudah ditanamkan dalam hati, dilatih sejak sekarang. Karena kalau sampean ingin diperhatikan oleh makhluk, ingin diterima, disanjung, dipuja-puja, itu berarti sampean harus mencari ridhonya makhluk itu. Tidak mungkin orang-orang itu akan menyanjung panjenengan jika hatinya benci kali jenengan. Praktis berarti sampean kudu golek senenge wong, gen ngalem dateng sampean. Nah, golek senenge wong niku mboten enten bare. Tidak akan bisa sampean temukan. Seolah-olah kamu mencari sesuatu yang mustahil. Seperti kemarin, ridhon nasi ghayatun la tudrak wa ridallah ahaqqu bittalab. Golek ridane menungso itu satu upaya yang tidak akan bisa dihasilkan. Sing mboten badhe bisa dihasilno. Golek ridane menungso. Mula golekano ridane Allah. Ridane Allah itu lebih berhak untuk dicari daripada golek ridane menungso. Jomene kok ridane wong akeh. Saman golek ridane atine bojo sampean wong siji mawon. Ndak iso sampean. Itu saman golek, wah bojoku ken seneng karo aku, saman rindi-rindi disenengi, diridoni. Ora angel, mboten saged sampean. Apa meneh kok golek ridane wong pirang-pirang. Lek ridho piye sampean teko telat sedelok ya diumyeng-umyeng. Sampean jatahe kurang ya di umyeng-umyeng. Nas. Aja digatekke wis. Bakno meh wis gen. Anggap wae niku pancen nyanyiane ngono bae lane. Sing penting goleki ridane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun saniki mancik datang makalah menika. Man arafal haqqa syahidahu fi kulli syai. Sapa wong sing weruh nang Gusti Allah, dia akan melihat Allah di segala hal. Di setiap gerakan-gerakan, di setiap yang maujud di situ orang itu akan melihat Allah. Jadi wong kuwi nek weruh Gusti Allah ning dinggon akan selalu melihat Allah. Melihat pohon di sana, dia akan melihat Allah. Melihat gunung, dia akan melihat Allah di sana. Melihat lautan, dia akan melihat Allah. Itu kalau orang sudah melihat Allah. Sebab dia yakin betul bahwa tidak ada sesuatu terjadi, tidak ada sesuatu yang ada kecuali Allah yang menghendaki, kecuali Allah yang mengadakan. Sehingga orang itu nanti tidak akan pernah merasa resah dengan segala sesuatu yang terjadi. Hatinya akan selalu tenang, tentram kepada Allah. Sebagaimana keterangan kemarin ketika kita membahas Na'tul Arifin, sifat-sifat orang makrifat. Jadi wong ku nek pancen wis weruh Gusti Allah tenan, niku mboten nate ngresah. Sebab nopo? Sebab dia yakin kalau sesuatu yang terjadi itu Gusti Allah yang menghendaki. Jadi melakno. Misalnya wedhuse ilang atau wedhuse mati. Oh, Gusti Allah ngersakake wedhusku mati. Ngoten niku. Pun sampai sama dihapusi wong lah. Wis bayar pirang-pirang ngenteni arep umroh jebul sampean ditinggal melayu di desa. Sampeyan nek weruh Gusti Allah ora sedih sampean. Niki senengane wong sing tukang ngapusi ngene. Sampeyan ora sedih. Sakle piye? Oh jebul aku
durung dikersake umroh saiki karo Gusti Allah. Nah ngoten niku. Nggih. Wes apa bela? Niku. Bojone tukang ngumyengan, wis ala ngumyengan. Sampeyan ora sedih, oh jebul aku ki dikeki jodoh karo Gusti Allah ki sing kaya ngene. Mulane sak karepmu lah wong wedok-wedok. Sak karepmu aku ora blas ora peteken arep piye iki. Nggih wis. Terus kita melihat, kalau kita melihat Gusti Allah maka kita tidak akan sedih karena kita yakin bahwa semua yang menghendaki itu Gusti Allah. Jangan sampai ada di dalam hati kita ada semacam berontak, mboten ridho datang kepada Allah. Mula donga niki mboten donga sembarangan. Niku. Allahumma inna nas'aluka imanan yubashiru qulubana wa yaqinan shadiqa hatta na'lama annahu la yusibana illa ma katabta alaina wa raddina bima qasamta lana ya dzal jalal wal ikram. Allah berilah saya keyakinan yang kuat, yang betul-betul yakin, sehingga saya tahu bahwa semua apa yang menimpa saya itu adalah karena kehendak-Mu. Dan berilah hati saya rasa ridho dengan semua apa yang Kamu putuskan. Sing wingi mun nate kula critakno, ridho iku sebuah ibadah yang nilainya itu sangat tinggi. Dibandingkan dari 35 tahun poso tahajud, duha sak pinunggalane niku kalah kali ganjarane ridho menerima apa yang diputuskan oleh Allah. Orang-orang yang ahli ibadah ndak bisa. Kadang-kadang dia wis ahli ibadah, betul-betul ahli ibadah. Tapi dicoba sithik lara wis wah piye bingung. Angel ta niku. Wong sing ora ahli ibadah tapi ya lara ben lah wong Gusti Allah sing ngersakake. Iso zaman ngoten iki. Ora iso. Ahli ibadah men mboten saged. Nggih. Ya apa maneh barang-barang sing niku. Wong ahli ibadah, wong alim ngamukan, wes. Tapi wong sing ora ngamukan, panjenengan wis kersane Gusti Allah ya wis tak tampa, niku nilainya lebih tinggi. Nah, iso sampean ya dadi wong alim, ya dadi wong sing ridho nek iso. Tapi wis biasa mawon lah mangke. Swargane sampean keduren ndak moyoki mangke. Bismillahirrahmanirrahim. Niga riyen kula emut innama yastauhisul ibad wazuhad min kulli syai'in li ghaibatihim anillah fi kulli syai'in walau syahiduhu fi kulli syai'in mastauhisu min kulli syai'in istauhasa mastauhasu min kulli syai'in. Orang ahli ibadah, orang zuhud niku napa kok ngresah ijeh gelisah jika ada sesuatu yang terjadi karena pada waktu itu dia sedang tidak ingat Allah, li ghaibatihim anillah. Andai kata dia melihat Allah, orang zuhud, orang ahli ibadah, setiap sesuatu dia melihat Allah, maka tidak ada lagi akan ada resah, akan ada gelisah. Akhirnya ya karena wong niku sing maraki gelis tuwa niku kan mergo susah nggih mboten. Sing maraki bahkan kadang-kadang sing maraki cepet mati niku nggih susah. Wong nek wis pasrah karo Gusti Allah wis temenanan ya awet nom ya ora cepet mati. Ngoten nggih. Kalau wonten wong wedok awake lemu sanget. Ya kula niku pripun to wong wedok kok masalah diet kok takoni karo kula niku aneh to. Jan ana-ana kula niku pripun awak kula iso cilik gampang Mbok piye bojomu kon wayoh awakmu mesti cilik. Iya ora niku diet. Bismillahirrahmanirrahim. Wa manfa'na bi ghaba angkul lisik. Sapa wong sing fana tegese pikiran niku namung Gusti Allah, menyatu pada Allah. Niku dia tidak melihat apa-apa kecuali Allah.
Bahkan dirinya sendiri pun juga tidak diperhatikan. Wong ki nek wis menyatu fana ning ngene Gusti Allah. Awake dhewe ora diperhatekno. Walah urusan wong arep nyanjung, urusan wong arep ngelokno. Wis bahkan urusan pakaian niku mboten terurus. Kalau dia sedang di dalam makom fana. Artinya dia hanya melihat kepada Allah. Beda kalau orang makrifat. Orang makrifat itu sudah melebihi daripada makom fana. Namanya makom bakok. Nah kalau orang itu sudah makom bakok, dia melihat Allah, tapi seperti Allah itu. Artinya seperti sifat-sifat Allah. Dia melihat manusia, ya seperti manusia. Makhluk ya seperti makhluk. Jadi sakit beda-beda ke antaranya Allah kare makhluk. Niku nek orang sudah ada di dalam makom bakok. Dan ini ditempuh setelah melewati makom fana. Mulakno wong nek lagi ana wong jadab ngerti ngomong sak karepe dhewe niku malah urung tekan niku. Ngomong sak karepe dhewe ngene-ngene wis sampai ora sembayang barang niku malah durung kelase niku malah durung dhuwur. Lagi ujian. Makin nek wis dhuwur dia biasa lagi seperti manusia biasa. Tetapi dia bisa memisahkan ini Allah, ini makhluk. Ini kepentingan Allah, ini kepentingan makhluk. Jadi sudah bisa memposisikan dirinya. Nah awake dhewe kan durung iso memposisikan dirinya. Awake dhewe iki fana ya ora, bakok ya ora. Dadi mulane iso ora karuan gendahe wis iku wong iki piye ngene. Ya pancen durung tekan kono. Fana ora, bakok ora. Jadi niku. Wa man ahabbahu lam yusir alaihi syai'a. Sapa wong sing cinta Allah maka tidak akan pernah memilih selain Allah. Tidak akan pernah mementingkan melebihi daripada kepentingan Allah. Niku wong sing cinta karo Gusti Allah. Nggih, wis nek sampean tekan kene didawak-dawake wis salah kabeh kula sampean. Jadi wong niku nek seneng kalih Gusti Allah tidak ada kepentingan yang lebih penting daripada kepentingan Allah. Jadi tidak ada kepentingan istri didahulukan, kepentingannya Allah dikerekno. Tidak ada takut pada istri lebih menonjol daripada takut pada Allah. Zaman kabeh ada wedi kalih bojone ta niku. Wedi mboten sampean? Wedi ta? Jujur mawon lah wedi ta kali bojone. Ngakake wong ni takon napa ora wayah wedi kali bojo kula. Nah, nek sampean wedi karo bojo sampean berarti sampean durung tresna karo Gusti Allah. Wong wedok-wedok seneng duwe bojo ora seneng karo Gusti Allah. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Terus jadi seperti itu. Innama hajabal haqq angka siddatu qurbihi minka wa inna mahtajaba li siddati zuhurihi. Gusti Allah itu ketutupan. Kowe ora weruh Gusti Allah karena saking dekatnya Gusti Allah pada kita. Bahkan Allah dawuh walaqad khalaqnal insana apa kae wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Jadi Gusti Allah itu lebih dekat pada kita daripada anggota tubuh kita yang paling dekat. Anggota tubuh kita yang paling dekat itu hablil warid. Jalan ruh itu paling dekat. Gusti Allah lebih dekat daripada itu. Maka sampai sak cedake Gusti Allah sampai awake dhewe iki ora weruh Gusti Allah. Barang niku nek cwitek mangke niku ora ora. Sampeyan ndak iso ndelok irenge mata sampean. Saking cedake kali ya. Sampeyan misalnya niki tangan, sampean templekke melekat, ndak sampean weruh tangan. Mboten saking cedake. Nek lamun ngeten malah ketara. Lah niku. Ya, maksudnya saking cedake ya kuwi dawa. Mahame piye? Awit wingi wis awit pertama kali ngaji hikam wis termasuk kanggo mahami iki. Jadi nek ijo ana wong takon ya garek aku takon paham ora wingi kae kowe garek ngono bae kesuwen. Nggih.
Termasuk malih sing marai kita mboten sampai weruh Gusti Allah niku krana cahaya Tuhan itu sangat kuat sehingga mata kita tidak mampu menatap melihat dengan transparan mboten saged. Contohnya kaya dene srengenge ketika ada di tengah-tengah sama ora weruh srengenge, bukan karena srengenge tidak ada, tetapi karena sinarnya yang kuat iku mawon lagi srengenge. Niku contohnya nek kula sampean ijek iso nggo merekayasa, mensiasati. Lawa niku nek awan malah ra weruh. Lawa niku nek wawan padang gringgang ana srengenge marah natap-natap deh. Dek weruh iki nek rada remeng-remeng niku malah cetha pikir. Lah mripat kula sampean kados lawa niku. Gusti Allah ketok cetha wela-wela saking cetane nganti kula sampean geblerengen ora weruh. Ya tafsirane dhewe lah ngene iki tafsire nggih. Wingi-wingi pun. Nah, ngaten niku. Artinya dos pundi? Hanya orang yang punya penglihatan hati. Jadi kalau Allah kita lihat dengan mata kepala itu memang tidak bisa. Kita harus melihat Allah dengan mata hati. Sing ora iso keblerengen. Kadang-kadang ya keblerengen karo perkara-perkara donya ati niku. Keblerengen kalian nafsu, keinginan-keinginan syahwat. Itu harus dihilangkan dulu semuanya. Jangan sampai menganggap itu mustahil. Sampean karena belum mampu. Kalau sampean benar-benar riadah menuju ke sana, insya Allah niku nanti akan tahu apa yang dikatakan oleh Mbah Kiai ini. Riadah niku artine ninggalno nafsu, berupaya berlatih ninggalno nafsu. Ora ana kok ana wong riadah ku ninggalke mangan. Meninggalno mangan nek nafsumu menggebu-gebu ya ora bengen. Riadah kula sampeyan riadah hikam niki riadah ninggalno nafsu. Lah senajan ora mlaku-mlaku ning Jawa ora mlaku ning ning omah nafsune megem-megem kepengin ngene kepengin ngene. Jarene riadah nggih mboten. Enten wong riadah. Riadah ninggalno apa? Mangan sego, tapi mangane wak pitik terus. Niku gak ngerti aku ana riadah ngono kuwi gak ngerti. Mun nggih ngaten niku. Niki kula niku biasane nek dilos ngomong niku malah iso ndodro-ndodro ra penak kabeh. Lan sementen mawon. Al-Fatihah.